Thank you.
Semakin pedih rasa hati ini, tak dapat ku beri mimpiku ini. Kau bagai rambutku dan kau usap pipiku, terucap selamat di tak sanggup hati semakin deras air mataku. Kerana senja tak membawa diriku, bila engkau kembali di sini, aku rindu menanti dirimu. Hanyalah dirimu hanyalah untukku, berenang sejagat kembali. Karo kanca sing tresno gemati, saben dina setya janji gawe tenan ana pinggir iki. Ora atiku duwe nyanding tresno sing bisa nyawiji, jroning rasa kudu lilo rimo, mergo kadang kasunyane beda. Ku sambung tresnan ati karo kanca sing tresno gemati, saben dina satya ngancani gawe tenan ana iki. Rasa atiku duwe nyanding tresno sing bisa nyawiji, jroning
ning rasa kudu lila rikma mergo kangenan kasutnya tresno iki kandung kesimpan umum siji engrino kaman dongaku setono merpura pekan dilalekno tresno iki kandung kesimpan ing ati coba sia-sia tresno kurang dongaku sekono muga ora bakal dilalekno. Wonten kawasan Desa Batik Kecamatan Pelosok Klaten ingkang kabawa ing Laladak Kabupaten Kediri. Yang kita sawarga katibalan penditawa dening panjenenganipun keluarga besar beliau Bapak Indra duweni Ibu Mayang sakeluarga hingga semenika kadiajat asa kurang ulang tahun putri saking keluarga besar beliau Bapak Indra mugi-mugi dadosa putri kang sonikeh miguna papilusa lan bangsa. Wonten metal menika tas warga ngaturaken matur sembah nuwun sanget khususnya saking Bapak perangkat dusun, ugi mobil khusus saking tim keamanan, khususnya saking Bapak kepolisian, ugi saking Bapak TNI ingkang sampun nyambuyung pagelaran wonten ing wekdal menika mugi-mugi wonten ing wekdal menika saged ngantos titipanipun pagelaran. Demikian tas warga pilih wonten kelejak-kelejak ing ngatur ta itu mangsuwi kaliyan pangapunten kantor kopi pinjen kesudut kagem Bapak dan Ibu ingkang dahat satunggiling Ramadan kita samarga nyuwun donga pangestu mugi candraning dening para kadang putra ngatur panglipur yang saged pinanggih rahayu kamis saking Sambikawa. Kadang putra Pandhawa ngaturaken nuwun.